Pesisir Banyuwangi, padang bulan ing pesisir Banyuwangi, kinclong-kinclong segarane kaya kaca, kinclong-kinclong segarane kaya kaca, lanang wadon bebarengan suka-suka. Iya, iya, yo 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 yo. Kumlundung ijen ning ambet banget geni rono lengso kaya tanpini lolo eman-eman wong abagus yen lejar kirimo warta iki rendang apa ketiga ngabah-ngabah ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinarak ingkang saketa lurik-lurik ulane sapa ndase cilik buntut
meniran kembang mati diruci-ruci urip pajang amung guyonan soyen mati getut burine ya wis kalem deh meh setengah 6 wis setengah 6 neng maghrib Rino pantarane iki tan kendhat kula meminta antuk nugraha ya amanu saindenge kuwi lho sajene kan ndokoke ngarepane kuwi Nusantara kalis gudha rencana wis sore barang kok ya ayem tentrem adil makmur sangkut tambangun negara aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat wis setengah 6 iki nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandyang kelawan pangan yaiku bagian nipun wong melek sabar narima ana kidung rumaksa ing wengi teguh hayu luput ing lara luput ing bilahi kabeh jin setan paran urun ngeluh hak kentan ana wani mewahang gawe Allah gunane wong luput geni ketaman tirta maling adoh tanono ing aran mami guna dudulan sirna wis selawatan
selawatan lek bar terus kok bengi. Wis maghrib. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin kadang damar bismillah disolatan ya imatan abidal bambi muntilahi tombo ati iku ana limang perkara ingkang ngendihe maca Quran sakmanane maca Quran sakmanane kabeh salat wengi lakonono kabeh kalu ahli ilmu kumpulan ahli ilmu kumpulono kabeh papat matengira luwe ana watangira luwihana kabeh limo kirwangi ingkang suwe pikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi Gusti Pangeran ngijabahi tombo ati iku ana apa sampake Mas ayo kundur bebarengan ana dalan ra pareng tukaran ayo kundur bebarengan ana dalan ra pareng tukaran agelang asipatu gelang agelang kirang marama amari pulang bersama-sama marilah pulang bersama-sama nggih pinanggih malih mangke bibar bakdo isak nggih sepidah malih sugeng sonten sugeng kondur pinanggih malih mangke bibar bakdo isak oh, ingkang kagungan kursa monggo Ibu. Nggih. Sing sunati ya wis rene iki. Ibuke monggo tindak wonten papan pagelaran. Gotik. Nggih.